Lintang Kairo sugeng makarya. Nggih, sembah nuwun Bapak. Wah ya. Ya, sembah nuwun. Mangke yen Jogja istimewa mangke nyuwun ngapunten kula aturaken wonten ing Goro-goro. Pripun? Sakniki, waduh. Sing piye ta kuwi? Tik. Saksofon iso. Oh kuwi to, mangkene iki. Kudu ayo. Oh ya wis Jogja istimewa sik diaturke. Sing protes akeh ya ayo. Coba. Sapa-sapa iki sing siap ngacung? Ayo. Lintang siap. Ayo maju Tik karo Lintang. Ayo iki. Jadi berdua Lintang Kairo bersama Lintang Bladu. Ayo coba. Lintang Bladu. Ayo. Ayo berdua. Ayo. Iki. Nah iya, mula ya ndelok YouTube, ndelok TikTok ben ngerti lagu-lagu saiki. Ayo. Senengane kok ayo. Ya. Jogja istimewa. Bebo kaya apa? Lah loro. Men kencan dhisik iki sak jek jumblek iki rong tau metu ning Madangkara. Ayo, Yo, diaturake. Yo, monggo Jogja istimewa. Menawi enten kirangipun nggih nyuwun pangapunten. Ayo. Yuk. Monggo. Dados.
Iki wajib apresiasi. Tepuk tangan untuk Madangkara. Wah, luar biasa. Ora perlu golekne konsumsi ngene Pak Marno dadi. Perdana nggih niki, Pak. Perdana. Perdana rekod iki Wah, mau tenan. istimewa sangat. Kowe kalungan ula iki ngopo, Tik? Celurit Pak Yoyo. Oh, celurit. Sing maringi sapa? Dek wae Bu Sinten nggih. Nggih, paring asma Bu, Ibu paring asma Sinten. Sinten wae ingkang nyawer. Nggih. Nggih, Bu, pokoke matur nuwun sanget katresnanipun Nggih, matur taliasipun. nuwun sanget Ibu. Nah, nggih. Nggih. Tau nesu, ora tau tersinggung. Ayo, glewah-gleweh garapi karo kancane ya trimo meneng bae. Ayo, sune tampang surga ngono kuwi. Ayo. Pokoke titenono sok piyayi putri mbuh sinden mbah apa yen entuk jodoh kaya Mas Ulomo. Wah, tenan tentrem atimu. Ayo. Mau kok tinggal selingkuh meneng ae, Dek. Ayo. Aja kok ya. Wong duwe rasa pangrasa kaya. Yo, Lintang, coba kaya apa, Nduk? Kota seterusé ning desa merga aku goleki sing tak tresnani janjiku terus aku sebelah orang ketemu aja prinsipku aja beda aku terus yang semarang prinsipku Nganggo man. Nduk Lintang. Jan. Sesuk nderek Mas Bayu Aji ya. Nggih. Ah, ning Solo to? Nggih, teng Solo. Ah, engko bareng karo Om wae. Panjenengan teng pundi? Heh, Teng pundi? maksudnya mulih.